Sugembanggian kalian rennungan patinan Kikaji Porantara kacawisaken Dining yono pepantan Bulo Kerto Dine wausan Ka saking wilangan Kali dosa ayat kali Demugi digolas ingkang Mekaten Surasibun Lembaga kitatb Indonesia paling jej dosane Nabi Musa lan Imam Harun Ing sawijining dina nalika wong-wong padha ora oleh banyu, banjir padha lumpuk ngepung Nabi Musa lan Imam Harun. Sarta padha nglawan marang Musa aturi. Mbok kula nggih sami katuta pecah nalika sederek kula sami abegat nyawa wonten ing ngarsanipun Pangeran Yahwa. Kenging menapa pasamuan kakmanipun Sang Yahwa panjenengan beto dateng pasamuan punika? Sepados kula sedaya adah raja kaya kula sami pecah wonten inggrigi, griki. Kenging menapa kula panjenengan tuntun medal saking Mesir? Panjenengan bekta datang pangginan ingkang awon kados mekaten. Pangginan ingkang mboten saged dipun sebarhi wiji, mboten wonten witipun anjir, anggur utawi delima. Taratoya ingkang kaumbeki mawon inggih mboten wonten. kono Nabi lan Imam Harun padha nilar umat mau sato tindak menyang ing pawange Tarruh Pasaiwakan padha Semukem sujud tumuli diketingali ing kamuyane Pangeran Yewah Pangeran Jawah nudinganntiko marang Nabi Musa tekeniro iku siro Jopuo siro lan kakang Harun padong lumpukk no umat iku Sato Sirrongelaatan nopun marang iku kanti kambruhan ing wong kabeh temah parange bakal metu banyune kaya manggono iku anggone anggone nira ngetokake banyu saka ing parang iku sarta anggone ora aweh ngombe marang umat 달 Rajagayane Nabi Musa banjur mendetekeni saka ing ngarsane sing wah kaya anggone wis kadhawuhan Nabi Musa Imam Harun barengwus ngmpae pasamuan ngon ing ngarepe parang wonng wonng mau padha dipangandikani den Nabi Musa eh wong kang pangkot padohrungokna ngopok iyo aku iki padha kudu ngolekake banyu kanggo koe saka ing parang iki Nabi Musa banjur ngangkat asstane sarta ngebak parangi kelawan tekene nganti rambah ping pinho banjur metu banyuune akeh temah wong wong utalah kewane padha bisa ngombek. Nanging pangiran yewah tugullingan tika marang lagi muso lan Imam Harun. Sarene sirowek ik... sarene sira ora komantul sawek... marang ingsun, lan padha ora ngajeni pangwasan ingsun sun ana ing sak ngarepe wong Israel. Mulane sia padha ora kalilan ngirit pasangwak nikil mbu ing tanah kang bakal, sum oke ngake iku mau banyu ing meriba papan panggunani wong israel padha lawan sang yewah sartopan jenengani nata ana kasu jeni ono ing sartengai wong-wong iku bukatan wawusan sabdo pantikan Gusti kusti, rayu, yang kusti. ing gemenikos doyoti yang kami rakan sabdo pantikan pun kusti para hausaken sosek katinta ing sauduteng sang patinan pun usianah min Hai menine jejer Banye kitab sedci ing wajib punika yang menika toyo kang nyegerakan katang Kinakeh sedaya titah ingkang gesan ing alam donya punika mesti mbeahaken toyo satemah saged dipunwastanani bilih toyo punika salah satu satunggaling sumber panguripan kita saged mendenttullado di kolo manak mangsa ketiga. Kathah taneman ingkang mati awit karana kirang utawi boten wonten toyo. Toyo punika ugi dados salah satuunggaling kabetahan pokok ingkang ketadipun cekapi dening manungso. Ila mboen muka. menawi awit karana toyo, tiyang punika saged cocong rahan kalian sederekipun. atus tine waosan kito ing wilangan kalawau. Nyai nya diusahakaken dalan bangsa Israel ingkang congkrah kaliyan Nabi Musa Harun. Acareusaken rikala bangsa Israel mboten saget pikantuk toya awit wonten ing pangginan ingkang tandus garing satemah mboten wonten toya pun. Kadhang ginase wonten ing kawontenan kados mekaten lajeng umat Israel sesambat ngersulo lan nyalahaken Harun wonten ing kawontenan ingkang semrawut kacau ngadepi umat Israel pramila musolan Harun lajeng sowan ndedonga dumateng Gusti lajeng Gusti ngetingal ing kamulyanipun lan paring dawuh supados mendhet pun lan paring dawuh Supados umat Israel makempal langsung supados njeatoni parang utaai bukit batu supados ngeelaken toya ing ngajenging umat Israel. Gati mekaten, sedaya umat Israel lajeng saged pikantuk ngombe utahi toya saking parang punika. Kadang binasih, ganti mekaten, sedaya umat lajeng saged urip malih, saged pikantuk toya ingkang saged nyegeraken. Sedaya sakit uwal saking perkawis kesang. Pipakinan panyaraos kangge kita sedaya ingkang spenggal, punapa kita asring nyepelakaken kedadusan ingkang kita adepi ing sang kita. Kaping kalih, punapa ingkang kita tindakaken rikala kita ngadepi panandhang ing sang kita menika. Kaping tiga, punopo ingkang kita lampai sak kita saged uwal saking panandhang ing gesang punika mugi Gusti Allah nyakaken kita sedaya ngadepi sedaya kahanan ing gesang kanthi wicaksana Gusti berkahi kita sedaya amin kita ndedonga matur dhumateng Gusti awit paduka sampun paring sabda dumateng kawula sedaya Saget nggunakake sami saged kiat ngadepi sedaya panandhangesang kanti tetep gesang wonten ing pangwasaing Paduka wonten Sang Kristus kawula ndedonga amin